apa? Kulo kene kan. Kulo kemutan. Bocah gue iku to, bocah gue matamu kuwi. Wanita gue wong wedok ayu gue. Kalau man sing gowo baki ada ujuan. Bombe. Jenenge Tejo Ningrum anake Prabu Tejo Ningrum. Lah. Gua kelingan ayo pan. Tejo Ningrum mlaku gawa baki gawa ujuan. Gawa bombe. Mlaku mudhun tlonjak. Ana angin sumripit-pit. Nerak rambute Tejo Ningrum sing ngandang-ngandang payo. Kaya alune samudra kene mlaku wis tak oleh karo mesek kok lambene sing ngesor payo. Rambute gandang-gandang lambene wae. Pripun gandul setengah ninggar tengah payo. Mlaku nyedhaki aku payo. Kembene dilalah sesak rambine putih. Ana angin rada banter ningkat nganti tekan pumpuman payo. Pumpune Tejo Ningrum. Kowe karo dokune wayangan iki kalah padangan. Pumpune Tejo Ningrum payo. Kalih pumpune wanita tercantik negari Rajune kok. Sapa jenenge? Oh, lah sampean ora mudeng. Penyanyi kondang sinden. Wo, kalih pumpune Niken Salindri. Ya cek panjang Tejo Ningrum no. Mlaku wirawiri ngubengi para ratu. Ayo man. Bareng tiba ning pengarep aku man, kowe ngerti kan? Tejo Ningrum bareng arep ngiling gelas ning pengarep aku, ketoke bocah grogi karo lagu sakuan. Bocah grogi dilalang ngiling ning gelas banyu juan kanggo aku, gelase ciklok. Gelas ciklok semune gugup. Bocahe ndodot ning ngarepku ora ngira aku yo melu ndingkluk sirahku. Ora nyono ora ngira wis ana bayane cah wedok ning ngarepku terus ndodot ndingkluk ya. Jupuk gelas kowe ning dhuwure mripatku sing kok salah apa. Ora ngira aku nyawang payudara deman. Ayo. Payudara Tejo Ningrum. Pripun payudarane nyengkir gadhe. Ana blekane tengah man. Ora nyono bocah dingkluk aku yo dingkluk mripatku nyawangku iki klambine rada kesak. Ayo. Payudarane nyengkir gadhe ning kace rada sangklir gedhe sise man. Kalih payudarane Waranggana Presiden negari Rajune kok. Sapa sing kena? Ora ana sing kena. Kalih payudaranipun sinden ingkang nami Wita niku pripun?